Opo sing nelongso? Wis nelongso ya. Mbok menawa. Kang Mas. Kudu tak tuncep ta batok kowe. Suwe ra ketemu lho. Ya wis. Kok sapa ora tau ngejak aku? Ya oke sesuk tak jak. Aja mbok kan ngejak medhol telo ya. Tak jak graji. Iki memang tuh kendire iki. Rada umat niki. Ayo rada umat kendire iki. Keneng ngopo sifatmu? Saiki wis beda. Kowe ninggalno aku. Mentingno wong liya. Apa rasa tresnamu? Saiki wis sirna. Tidak sayang. Kaya lumuting pinggir segoro. Iya,
matur akan panuhun dengan tampilan Mas Duo.